Ya apa? Perahu layar. Heeh, buka saka saron. Neno yo, yuk. Wilujeng dalu Mbak Yu Apri. Sugeng dalu Mbak Limbuk Macangi. Wilujeng dalu Mbak Yu Mimin. Wilujeng dalu Mbak Limbuk. Aduh kaya halus matene. Supaya rajamu ora ketemu kok ya tambah manis. Sinten. Niku lho. Oh, Pak D. Kok Pak D. Kok Pak D iki lho. Injih. Sehat nggih, sehat nggih. Panjenenganipun sehat, pipisipun lancar. Alhamdulillah. Ora ana lek takon pipis Lho, kok. temen ana hubungane lho, Pri pengaruh menika meneh di usia seperti Lho, pacarmu lho, wis disawer pacarmu. Caping gunung saking sinten? Kula sing dipilih. Ayu kula lho. Lho, iya. Piye ora ndek tendensi apa-apa ki malah tulus lho. Lah nggih. Lho, ayu mergo suntik putih karo mergo air wudu ra ya beda. Telek. Matur sembah nuwun saged sowan wonten Sumup Kidul. Sumup Kidul nggih. Kula dongaaken warga Sumup Kidul tansah pinaringana dirga yuswa. Amin. Rezeki gangsar berkah barokah. Amin. Tutuk momong anak putu. Amin. Rezekine mati tikel sing duwe utang ya ndang lunas. Lunas. Amin. Sing wingi bojone ra patek gemati, mulai detik ini sansaya gemati. Sing wingi sok ndelikke dhuwit slintutan ora karo wong wedok ora paribasan ora jujur, ndelikke nang nggon pecis, ndelikke nang selop, ndelikke nanti sesuk jujur bruk petutuk sok glogok ku garwane. Nah, iya. Oh alah. Loh, berawal dari kejujuran, keterbukaan ngono iki malah iki lho bune aku jadi 300 nya 200 tak
kaos ke sliramu sing 100 tak nggo cekelan ya nek ketekan bensin, ketekan rokok lho. Malah prasaja aja delian ngono lho. Lho nek warga mriki ora ana lho, Le. Ora ana. Wargane grapyak, sumeh-sumeh. Betul. Lho, lagi ak dhewe arep munggah panggung ki lho. Enek sing rasan-rasan, lho nek sing ngarep kae wedok, nek sing mburi kae. Ngono kuwi. Jujukna le ngono ki ibu-ibu dacuke jek sabar nek bapak-bapak tetep tak jak gelo tenan. Ora to ya. Oh, alah. Nyen sewu Mbak, Limbo Mak Cange. Kula sowan mriki rak sekitar jam 7:30. Niki wau dugi mriki. Nggih ning jarakan Klaten dumugi Pekalongan rak 3 jam setengah kok mati tol. Kula nek langsung sambulan ngerti nggih sumuk to. Kula mriki dasteran. Oh. Tekon transit ora ana sing ngandani. Darani kula ki wong edan, ora ngerti nek kula bintang tamu niku ora ngerti. Aku mantek mlaku rono. Tekan kok gur diulatke niki. Aku bintang tamu kok ora kajen. Ternyata bukan ra kajen. Ternyata ajining diri ana kedaling lati, ajining awak ana ing tumindak, ajining salira ana ing busana. Kowe iki mertamu ning Pekalongan kok nyandangmu kaya ngono. Betul. Oh, terus berarti kula sing klentu. Bareng kula dandan cantik kabeh ngrubung kula ngejak foto kula. Ora ana sing ngejak foto niki blas ra ono. Ora enak. Telek wong kok Le. Mergane kan kowe barang langka Le. Dadi dijak foto ngono lho. Bayar 5.000 ora? Ora. Malah kula sing tak bayar kok. Kaya badut bayar 5.000. Sip, batunipun sedya mugi-mugi sedaya paringan sehat walafiat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Dimudahkan dalam kebaikan, dijauhkan dalam keburukan. Amin. Derek penyiaran kok setahun pisan kok salah kula napa to Mas? Lah sok tanggal 18 ya ketemu neh kok ya. Apa ya ora ana request nek penyanyi sinden cantiknya sinden pun cantik sedaya. Nggo campuran ngoten mboten wonten sing. Campur. Kaya oplosan wae. Sowan wonten Sumup Kidul sampun rambah kaping pinten? Alhamdulillah. Sampun ping pisan iki. Oh lah. Kok sok cantik. Nyenengke nggih sowan wonten mriki. Nyenengke sanget lho. Matur nuwun Bapak Kepala Desa Kelewau, ugi Bapak Ketua Panitia, Bapak Sunarto nggih Ketua Panitia. Nggih, Bapak Sunarto, Bapak Kepala Desa panjenenganipun Bapak Gumun Widagdo. Pak Camat ugi rawuh. Nggih, Pak Camat ugi rawuh. Matur sembah nuwun. Lah Pak Camat dak nyun pirsa. Nek anu ngaturi jenengan iku Mbak napa Mas? Kula Mbak, Pak, tesih perawan aku ya ngono. Kok wujude kok ngoten nggih pancen modelane kados ngaten. Masa ana perawan kok nek nguyuh ngadeg ki poen. Kok nek lungguh klengser lemah. Anu jare iki. Klengser lemah. Lenang wedok ki nek nguyuh ki wajibe rak lungguh. Lungguh. Pamriye ben apa? Ben najise ora mlayu ning ndi. Betul. Sunahipun ngaten. Terus manusia kan adalah manusia yang makhluk yang paling beradab to. Dadi prajuritipun ya tetep duduk syariat agama ya kaya ngono dan dibersihkan. Dan siksa kubur yang paling apa menakutkan ada 2. Apa kuwi? Napa niku? Siji siksa kubur wong sing diutang ngantek mati ora nyaur. Heeh. Diutang ngantek mati ora nyaur. Ora gelem nyaur. Ora gelem nyaur. Mula nek ana kematian kok mesti diumumke yang masih punya hutang piutang saged berhubungan dengan keluarga. Nggih, betul. Sing nomor 2 siksa kubur sing menakutkan kok sing wong kencing pipis toyan ora diresiki malah dikipat-kipatke tembok. Kira kowe. Menika kaya enek ngono ki kok. Sing ngendang jaipang niku dhisik nggih ngaten. Oh, niku. Njuk tulung kula. Wis. Napa kenyekelke napa? Nggih rek kae kan ngancani. Oh, kenyekelke. Bar ngono kok wong loro ki malah tosik ngono. Tos. Bareng ketemu oh lalik. Sinambi tetembangan Nggih, nggih. Mau dipun Merdeka, menapa Merdeka menika? Merdeka. Apa Lek? Diaturke apa Lek? Jumbuh karo kadewasanmu no, aku ra meksa sliramu, jumbuh kadewasanmu, kabisanmu, tekane gadu ing tekan sepira. Kuwi sing diarani wong tinemong mat sinamadan. Iki pamundhutane saka pacarmu mau. Oh iya, capek gunung. Oke. 10.000 ku ya abot kok pama ning anu toilet pom bensin ya ping 5 kok. Iya. Ya alo. Ya peke wong nek ngebokke dhuwit tak Dadi aku sing jenggleng, sing bawa, sliraimu sing jenggleng. Iya. Sliramu kok sliraimu. Raimu dhewe. Ya. Ning nek kira-kira ra mampu ya engko njuk bantuan aku. Iya. Kawiwitan nggih. Mangga. Saben bengi nyawa. Ya kuwi
Asline kowe iki wedok tenan ngono ya. Jegleng nggih. Sabar ya. Usia udah menjelang menopause ki beda karo sing cek gadis-gadis. Menjelang mampus sih lho. Wis ra bulanan iki lho, Mbak. Oh, bulanane pindah kuping. Kali kabeh iki penyakit kuwi jenenge. Bilang kopok wis kopok. Ayo. Eye contact dong, lihat mata aku. Loh, Jamin tom-tomen. mata itu kan jendela hati. Bibir bisa ngomong bohong, tapi Betul. mata nggak bisa Tidak dibohongi. bisa berbohongi, iya. Jadi nek kamu dengan siapapun ngomong, tataplah. Jadi menghormati. Le, tatap mata Mbah Kakung ki lho. Nah. Mbak Kakung. Bul. Yuk. Kok ora kompak to dados saka Wonogiri? Baleni neh, baleni. Coba. Terus dandet. Sabar ya, Bu. Tak mendake payudara. Pak Krata lho mesakno ki lho susune ngantek doyong iwo. Benakno ngene bunda deh. Kok mati mi ora? Dedek, aku cantik enggak? Enggak. Syukur. Nah, ini cantik enggak? Ini cantik enggak? Ini Loh, cantik. enggak bisa bohong. Kamu Mata enggak- itu enggak bisa Lo bohong. kan dikai lo. Mau dikasih apa sayang? Ya Allah. Elok emen to. Kepadita akeh men to iki. Lho. Mbak Pri, alah. dengan sungke pirsa niku lho, asmane sinten? Namanya siapa? Andre. Andre. Alah, ya Allah. Terima kasih ya Mas ya. Oh iya, nggih ya Allah. Lho, iki kok dite kok ya mau kemen ora. Nah, nggih to. Nggih, capek gunung diaturke ya. Nggih, I love you. Iya, ya. Lalah, Walah Mas kok ya tertipu iki arep ayu ki ya tau disunat. Anu, aku dhisik gur dikerik kunir kok. iki ya ndek titit. Wong edan. Gur mergo pinter dandan, mergo pasang susuk. Nah, kan alami. Mergo air wudu niku wau. Oke, back to nature alami. Yen memajang. Yen memajang. Yen memajang. Asik among karo. Dan kaya musir halus. Suarane apene gur begegek mbok nyetel kaset. Dadi sekarang kan visualnya penting. Betul, Kan betul. Audio menika didengar, visual nika bahasa Bener. tubuh, gerak tubuh. Nggih. Nek capek gunung wong urip ning gunung kok begegek ya ora tok pangan. Wong urip ning gunung iki kudu sing atraktif. Bener kandamu bener neng kowe ki hati-hati. Mesakno tole. kok di ngene. Wis tak kandhani to. Melu neng Pekalongan apa ora? Melu. Nek melu ora rewel. Tekane nyaruh. Jambakan ae. Ojo. Bar tak rebonding kok. Yen memajang asik among karo. Engko gagar otak. Janur kuning. Janur kuning. Asik. Asik. Selak ijo, Mas. Selak ijo. Selak ijo. Mbak wis Pri, padha-padha tompo 750 kok aku sing menderita. Kok aku dadi objek penderita terus aku dolok-olok terus. Janur kuning. Sing penak lho, iki gestal, bintang tamu, Sri Panggung. Lho. Sri Bombok. Sama aku. Apa kono ki ana sing luwih menjilo apa sing luwih cantik timbangane aku ya? Sabar, Metulan sabar. ae. Sabar. Atiku jek ning ora pindah kene. Oh ya sabar. Melihat keindahan dunia kok ora disawang.
Penyang apa? Nyawang ati resik peceren ngene iki. Iya. Seneng. Tosik nek ngono, tos. Nah iki lho. Tos. Niku Dik Joko niku. Ya aja ngambung. Kowe sak ngisore umure anakku. Kowe putumu. Abrane putuku kok akar ngambung kowe kok ya ino temenis tomen. Lah iya. Wujudku kaya ngene ning yang sopan santun nggah ungguh. Aja nganti wong wedok murahan. Nek dibayar Ya gelem to. Oh. Wis dosa ora bayaran. Sik ya Budi kerja dulu ya. Aduh. ayo gentenan bawa kembang. Tindinganipun Dimas. Pak Dir ada budak tadi. Sedia keep silent nggih. Jangan ganggu je biar men pilah. Direkam. Kembang. Kenapa tertawa? Wong melihatan manusia itu karakter swanten benten-benten. Betul. Kembang. Wae. Au. Wong sindel suarane mah kaya ambulan ya modene. Guno. Ora jane iki mau Allah bisa karena kalah biasa. Kudu budidaya. Manakala kamu sudah kelimak nggak mampu ya wis aku seleh. Mungkin itu bukan bidang saya. Wis kowe Tapi jangan menyerah dulu. Aja menyerah. Aja nggo suara Mimin. Nganggo suarane Sukimin. Oke Mas Panut. Pacita sarwi pengen ora ki, pengen Iso ora. Nyen sewu kula iso. Ning ra tekan rasa kula. Alah, Kayak goyang seronok banget kok wong wedok murahan. Seronok nek kamu. gak serana jumboke kendangan kok. Wanita itu kelembutan. Kamu adalah bakal calon ibu madrasah kagem putra-putra kok kuwi lho. Lah kan Kok pene nek metune bayi bajang piye disane? Apa metu terwelu 22 metu pisan ngono piye? wanita tenan lah iki wanita rung dadi kok kowe iki. Ayo nyobosekno. Yang enak lho, Kak. Ayo, Pal. Kaya ki mau, Pal. Yang enak lho, Adik. Enggak paling nakal lho ya. Engko diparingi Bu. Ya. Malah deprok ki ngapa? Aku urung jompo lho, Dik. Kok kuyangane wong jompo. Bantu aku. Kasudi. Kene. Wong kene rada rene. Magane aku melu pilates agak 2 dino lho, Bri. Ayo. Aku. Suara lanang rasa sok cantik, lanang. Suara lanang rasa cantik. Masa wong wedok kok nyora lanang? Alah kowe di manuk kutut kok dadak. Lho cara lanang. Jangan merubah paringane Gusti Allah. Lho ki kakung mungkin ngampil agemane Piyai Putri meminjam pakaian perempuan. Lenang iki. Lenang lho, rasa cantik, begagah. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh. Panas. Alah. Sing kira 2 ewu iki guaan apa geceken. Lah piye ajarana teknike? Panas
Panasudan lho yo. Panasudan lho yo. Panasudan. Lah. Iya lek nek begagah iya. Lah megagah. Iki pasti ngene sih. Kok gondo. Ora apa-apa. Udan panas saling-aling. Caping gunung. Malik wae ya. Heeh, wedok ae. Nadyan wadon sareta. Lanjut. Ayo Bu, Iya, Nak. bubruk. Sokor bisa nyawa gelok iso dadi raja ora kita Harap kira mau seger. padha Yo. lara
Precil ya pulahe kaya ngono iki. Pulahe lho kaya ngono. Lho kudu sing semangat lho, Lek. Ya aku zaman mudaku usia 20 ya seperti kamu energik, atraktif. Yo. So April lho cengane. Sokor bisa tadi penyembunan. Iya, gandeng Mas Andre sudah nyawer, dapat hadiah mau. Mau toh dicium Mbak Mimin hadiahnya. Dosamu tuh mbok undukke mau lho apa tok pakake. Hadiah lho. Hadiah nek kono ora gelem kok ora piye. Aku cedak karo Piyai Kakung iki kula jaga banget nggih to. Soale aku ketrocan Banyudan kan meteng kowe ngerti. Aku lho duncali kathoke ngerti si telung sasi, mung duncali kathok lho. Lah telung ya sak isine. Telung sasi kok wis metu sikile, Lek. Kagungan dalem. Walah tak kira sikil bayi. Kok ora ning kukune. Keparipun das pundi Mbak Limbo Macangem nika lanjutaken sinten malih. Nika wonten Maranggono cacah 6. Nggih, dipun tepangaken monggo kalian nyepeng ming Mbak Ayu, Mbak cantik-cantik. Nggih. Wiwit saking mriki nggih. Nggih, wiwit saking pojok ya, Mbak. Nggih, wilujeng dalu Mbak Yu. Nggih, wilujeng dalu. Lah nyenengke. Paring asma sinten? Nami kula Sinta. Jangkepipun Sinta Triningsih. Sinta Triningsih. Nggih. Tasih kenya menapa sampun kagungan garwa? Sampun kenyonyoh menika. Oh, kenyonyoh. Mije saking Aslinipun saking Klaten, sakmenika wonten Boyolali. Boyolali. Sehat-sehat Boyolali. lancar nggih Bu Sinta. Nggih. Ya sarjana, Jes. Oh. Apa ya hebat. Sarjana. Letinge nek karo aku ya meh hampir sama. Telek kok le senengane. Iki gandeng sinden ki nek ngenalke ya nganggo lagu no. Apa? Kamu namanya siapa? Iya. Saya namanya Sinta. Cinta. Iki besopo? Cinta. Cinta. Sampinge. Adik namanya siapa? Oh. Saya Tessa. Tessa, kamu single apa gedabel? Single apa double kok Oh, lah. double? Kabel. Masih single apa sudah double? Saya masih SMP. SMP itu apa? Sampun mana ping telu. Walah kok wis Jebul wis malah bembret. double wis double. Mbak Tessa saking pundi wong ayu? Aslinipun saking Demak. Demak. Nggih, sakmenika wonten Wonogiri. Wonogiri nggih. Awet cantik Gila. anggenipun ngabdi seni nggih wong ayu. Masya Allah, nggih, kakak cantik. Iya. Cantik tuh dari sananya udah cantik. Terlahir cantik. Iya Pak Desu Kimin. Iya. Ya Mas Apri. Geser. Geser. Kamu namanya siapa? Alah. Ngau Pakai mendesah. desa. lho. Dede, oh namanya Lia. Kok desane utilmen. Lia.
Sindene ketularan kentir kabeh Quran. Matur nuwun Mbak Lia geser. Lah iki alus lho lek iki. Iki halus. Oh iya. Kembaranku. Alah. Namanya siapa? Saya Wanda Amara. Oh, jeneng kok Wanda Amara. Wanda dari mana? Saya dari rumah. Nduk. Aja kucluk-kucluk lho. Rumahmu iki mana maksudnya? Kabeh ya kok omah. Apa kok hotel? Kok omah? Kula ngawi Pak De. Oh, kalah Ngawi. Iki ya bener kembaranmu Lah, no. apa? Iki Wanda, iki Wandu. Kakek sithik ya beda makna kok. Lah jare kembar. Yo nglarek. Tesih kenyang napa sampun kawengku. Tasih kenyang. Masih gadis. Buktikan. Piye carane piye? Wong kok anggere wong ayu kok armari iki. Golek lah biasane sing ngetipong kae, kowe wedok apa ora? Aku wedok. Pap, ngono terus tak papke. Pap. Papke kok dikempet e kok. Disepil. Kayak nglerek iki lho. Geser. Adik, namanya siapa? Saya namanya Marta. Marta. Asli dari mana? Saya aslinya Trenggalek. Oh, Trenggalek. Masih Jawa Timur. sekolah Trenggalek Jawa Timur. atau sudah lulus? Sampun lulus. Heh lho kan. Lagi Nganggo rokok. lagu. Iki sing Iki. menik-menik Menik-menik dhewe. ya. Kayak cilian, kayak aku dhisik yang ini zaman dulu sak tukang son yang ini ya. Ayo. Adik, namanya siapa? Panggil saya Utsa Cenil. Panggil saya Utsa Cenil. Utsa Cenil. Utsa Cenil, asalnya dari mana? Utsa dari Sukoharjo. Sukarjo aja. Sukarjo. Ya udah sini berdiri. Langsung. Iya. Berdiriin tante. Nggak bisa. Oh, nggak bisa. Saya aja nggak bisa. Saya udah lama nggak berdiri. Aku nggak tahu sebabnya apa. Kita sudah telo-telo. Aku proses terapi. Ayo, Nduk. Ayo Ayo sini. berdiri diusah. Wonten Pak Munudan menika. Nggih. Salam kangge Pak Dalang nggih nyuwun lagu setunggal kanca tani kalih pepeling. Saking Bos Tahu Bapak Daryo. Oh, pakai bos tahu. Ngersani. Wonten tindihipun 100.000 lho. Kanca tani kalian pepeling. Laris. Laris. Kanca tani kalih pepeling. Nah. Salah tunggal. Ayo Dek Utsa Oh, Damasuri Utsa. ngaturke apa? Kanca Ada tani permintaan apa kanca tani pepeling? napa pepeling nggih. Popeleng mboten napa-napa. Pepeling? Oke. Menika juara 1 sinden idol tingkat nasional. Bisa menika. Kalem Ijo suarane saking apik, Suwarjo. aku gelem. Alah. Napa pun mari. Nggih, berusaha to. Nggih Pak De. Pokoke nek ra sukan aku pengen sembuh apa piye. Iki ketuane krawitan iki ngegong to iki. Kok seragame beda di. Ayo, pepeling langsung bawa napa langsung lagu? Bawa no. Bawa. Nggih no. Bawa Ayo. dhisik. Iki wayangnya kan 2 malam toh sampai besok malam kok ini. Bawa riyen, bawane napa dadang gula? Nggih, dandang Nggih. gula. Ayo Dek Utsa. Tunjukkan pesonamu Dek Uca. Oh. Rukun Islam ing lima puniki. Aduh. Katindakna
Lanjut. Rukun lima puniku sahabatku. Kok enek suara demit. Sahabate. Setunggal mawon ta tante. Masa mek loro di anu kabeh. Lah iki mingke pirang-pirang malah. Siji laku penyan loro. Sahabate kang ngangka siji Diusahe masih single dereng single. gadah nggih garwa. Lho. Lho nek piyayi pekalongan mriki ajeng Kersake mantu lho. boleh Nek kowe nek jejer karo Lek Men, Nggih. lho nek dijejerke Pripun? kok yen ngeterke suntik mbahne. Apa ketua terus keriput banget kok kriya kok. Di antara kanca pengrawit niki. nggih pripun Sing mendekati kriteria panjenengan sing pundi? Aduh. Sing di antara kanca pengrawit. Nah, nek kaya kula kan cetha, ora golek wong bagus, ora Nggih. golek wong sugih, sing tak goleki wong sing iso nuntun aku dalaning swarga. Karena aku ngoten. wis duniawi wis rada tak kiwake to. Ngoten. Iso nuntun dalane swarga. Dadi intine kono kuwi njaluk diyasinke. Sapa iki Di sapa antara sing dipilih? mendekati, Oh. tidak harus itu sing mendekati. nek kula niku mboten mandang fisik kok Ya, tante sing watake kesabarane apa cokoan sing kadose niku lek gemati niku sing ngendang kadose Sing ngendang. nggih Oh, kowe iki salah pilih. lho Nek- kenapa tante Nek aku ya pilih Sulama. Sing rebah. lha napa alasane napa pinter meneng, tajem polatane. Alah tapi Sulama. ki tapi lho. cilik tante Nek cilik iki malah gede. maksudnya cilik awake niku lho TKT gede. Lanjut. kang ngangka loro salat dene kang telu Anu nami. Ramadan nindakno poso papat zakat ing limo ngibadah haji Nonani. Enak. rukun Islam sampurna Lanjut tanggalipun pepiling. Ya. Dados. Wijaya.
Damasuri saking Sukoharjo Jawa Sukoharjo, Tengah. nggih. Masih ada panyuwunan kanca tani. Kanca tani. Sinten menika? Ingkang Mbak Sinta nggih, Mbak Sinta berdiri, Mbak Sinta. Mangga Bu Sinta Triningsih. Nah, Sinta. Langsung jumanggung. Tuli bali balat lasuk jumanglung manada mangungkong kumandang ngebut kisah jroning wang pisan tok tok teng tok tok bung tok tok teng tok teng tok bung tok tok teng tok tok bung tok tok teng tok teng tok. Alah kok le pinunjul ngono malah. Sugeng dalu Mbak Sinta. Inje, wilujeng dalu Injes. Sehat nggih? Inje, alhamdulillah. Nah, kalau Pak sampun mungil menika berbobot. Iki wanita perkasa. Perkasa. Nah, dah kene ya piyane iki ya ora wedi piye jenenge dahar ya waton sepenting awake sehat. Lah, rasa pilih kasih mangan apa sirik wis ora sak sirik. Kula niku sapa-sapa tak maem. Napa-napa tak maem. Sapa-sapa tak. Napa-napa. Nek sapa-sapa dipangan ku bojone kancane dipangan ya ora apa-apa. Pamundutanipun kanca Kanca tani. nggih. Bawa tan iki. Manut. Bawa no nanjake, engko nek bar ki lagi manut. Yo. Bawa nggih Bapak Ibu. Nggih. Oh nggih lho, pini sepuh kok ya. Perkara sesuk anggap dangdut ya dangdutan iki wayangan kok. Sak menika? Nggih lho, sesuk kukuti sak. Sesuk ora kukut panggung. Kula wis anek request. Mas Andre ngersake lagu PP apa? Lagu. Wis Ya, ora. kok ya malah ngerti men lagu PP apa kok. Ngerti ku lagune gur PPO. Kanca tani kang padha makarya sinawang jareng galih Aper Bu Mimin, sang dwija. Sang Dwija, Sang Seng. Oh jeneng anu Apri karo men latihanmu dek ra cakepane. Hari. Kok lenang. Alah. Wes go suki men ae lek. Katon subur nyenengke ati. Monggo Bu Sinta. Kali sing sampe kala iku panyo wonku Wonten WA saking Pak Hong Juwono. Wis dalu Mbak Limbo saking Juwono nderek unga nah inggih mengke genduk utusan nyuwun pangkur barandong kula nggih mengke dipun pinangkani gampil. Ayo. Lanjut. Wit sing Gusti kawula kanca tani yakti saka guru
Uga benteng langsung digarapi Rama langsung kemawon Sragen kanca tani oke ya yuk berjalan dalam melodi dados Mas Nopal kanca tani panjuran saking Bapak Daryo sampun katur. Mbak Nur, Pak. Saking bos tahu Bapak Daryo. Gagas kulit goyang apri malah gur judeg dhewe. Lah ngopo? Langsung tedun to. Wong wedok kok tedun iki eneng. Oh. Mbok menawi nek Pak Kepala Desa Pak Gumun Widakdo kersa. Pak Gumun Widakdo kersa pinggah panggung tapi ngersakaken lakon Bapak. Pak Kepala Desa monggo kersa. Monggo. Dipun sepati kersa Pak Gumun Widakdo monggo. Yo. Nono nene nono yo. Waktu kita tamasya berkeliling-keliling kota hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, beca, tolong bawa saya. Saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari, kereta tak berhenti. Beca, beca, jalan hati-hati. Monggo Bapak. Ya kemawon Pak Ragi basah ya kemawon nggih. Monggo Bapak. Sugeng dalu Bapak nggih. Nggih. Monggo-monggo anu nyuwun mikipun. Wis sing dalu Bapak. Nggih, sugeng dalu. Nggih, Pak. Nyuwun dawuh mbok menawi wonten atur kalian para warga Sumuk Kidul menapa mengki kersa tetembangan. Nggih, dawuhe nggih. Semoga seluruh masyarakat Desa Sumuk Kidul dengan legononan malam hari ini yang nanggap wayang jadi berkah barokah. Amin. Amin ya rabbal Alamin. alamin. Sukses dunia dan sukses akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ini kebetulan petani juga sudah mulai nanam, semoga nanti hasilnya melimpah. Mugi panenipun melimpah. Nggih. Cukup samukawis. Pokoknya semoga semua berkah lah. Amin. Nah ini ada titipan lagu dari Pak Kaji Rahman. Pak Kaji Rahman ngersakaken menapa Bapak? Pak Kaji Rahman ngersakaken napa niki? Dijelaskan, Jambu alas. Pamundhut lagu Jambu Alas Oke, saking Jambu Alas. Bapak Haji Rahman, bos kolam renang. Walah. Nggih. Sembah. Iki artone. Oh alah, kok nggih dadak repot-repot. Niki. Tur mulai Mbak Apri Mbak Mimin. Nggih. Pak panjenenganipun Pak Gumun menika periode terakhir kagemipun kepala desa. Oh, Lah, ngaten. bincang badhe majeng melih. Amin. Nggih, mugi-mugi lancar nggih, Pak. Iya, Memuji. Nggih, memuji mugi-mugi terpilih malih. Amin. Kasembatan nggih Pak. Wong dadi punggawa praja ki apik 1000.
ora ana ketoke kadang kala kurang sithik menika sing kadang diap kalian Anjir, ini mboten sejen leres. insyaallah masyarakat Sumut Kidul mriki sedaya nyengkuyung panjenengan. Amin. Amin. Nggih, tapi alhamdulillah masyarakat mriki saestoyo. Amin ya Nggih, Rob. betul, betul. Terus mendukung kula, Amin. mendoakan kula, Amin. akhirnya alhamdulillah berkah kathah. Betul, Amin. betul. Teng Sumut Kidul niki alhamdulillah desa yang pembangunannya paling banyak teng mriki. Nggih. Dibanding desa-desa lain nggih saestu. Nggih. Nah ini Iya. berkah Tepuk dari Tepuk tangan kagem Sumut Kidul. dari doa masyarakat. Nggih, Pak. Lho, Nah, menika niki- saking kajawi saking doa masyarakat rak menika ugi dipun pirsani saking pemimpinipun. Lho. Lah nek APBD-ne oke nek pemimpinne ora Mboten amanah. amanah. Nah, niku lho. Sing penting niku sedaya amanah. Amanah Nggih. nyatane ya Tanggung jawab amanah. Tanggung jawab amanah. Bukti nyata wonten ing Sumut Kidul benjing nek dadi wayangan melih. Amin. Ngaten lho, Pak. Tapi niki kula grogi. Lah enten apa Lah lho, niku Mas? bojone kula nendeleng nak. Lho, Bu ngampil bapak nggih aman nggih menika aman. Bu Lurah aman kemawon menika mboten bakalan meteng. Nggih. Nggih. Niki Terus nek duet Bapak nek Lurah. jejer telu ngono rak wis kados pancuran kapit sendang. Iya. Lho. Kula anu lagune sagete di batas kota ini. Batas kota. Oh, mboten mami urgent Nggih. menika bapak. Niki anu ngapunten tadi ada warga yang minta kutut manggung napa nggih? Oh, kudu manggung. Iya. Nggih. Nah, ini dari saya anunya aja wis. Mengki saged dipun sarirani. Mengke wanci gara-gara Nggih. Bu Sinta pokoknya. Walah Pak Lurah, jenengan iku kok nggih repot-repot. Malah pekewo lho Pak Lurah nek carane ngoten niku Sembah ya. nuwun Allah, lho, Pak Lurah. Ya Allah sesuk Wah, Wah, bisa tambah. Alah, ya Allah. Tambah gak piye? sesuk kena nggo suntik kabeh. Kabeh sapi apa? Vasektomi. Nika mboten ngurangipun jatahipun Bu Lurah ta Pak Lurah mboten ta menika? Ah, mboten. Mboten. Niki, Ya duka malih. nggih Bu. Oh jelas kok meleh lho Pak. Nggih. Sembah nuwun le Pak. Terus main iki wonten narka nyuwun kutut manggung. Nggih, mangke dipun Saged atur. dipun sarirani, Pak. ya. Sembah Pak Lurah matur sembah nuwun Nggih. mugi-mugi berkah barokah. Nggih. Lho Pak Pak Lurah padha kok ambungi maksudku piye? iki padha Kosor lanange. wae. Wong padha lanange kok wedi. Nggih, matur nuwun nggih. Nuwun Pak. Sembah nuwun Bapak, mugi-mugi sehat selalu. Amin, amin, amin. Amanah kagem warga Sumut Kidul. Insya Tepuk Allah. tangan kagem Bapak Lurah. Luar biasa. Matur nuwun. Nggih Pak. Sembah nuwun Bapak. Kula dherekaken Bapak monggo. Alah, alah, alah. Hati-hati lho Pak, dompet, gelang ali-ali. Aku diperampok ya kaya Dompet. Nderekaken Pak Lurah. Walah, medeni lho. Mau wonten panjenengan menapa? Jambu alas. Jambu alas, alas, kutut manggung. kutut manggung, Manggung. kalih seragenan-seragenan. Nggih, monggo sinten ingkang Oke. kapiji. Yo, Mbak Tesa saged Mbak berdiri. Tesa. Mbak Tesa, Langsung berdua kali Kali Mbak- Lia yo kena. Mbak Lia. Yo, langsung berdiri berdua. Lagune Jambu Alas duete Jambu karo Alas. Dek Tesa sik dhewe wae Dek no. Tesa sik. Oh Duet. iya. Yo, siarke sik MC kok. Oke baik Bapak Ibu tamu undangan yang hadir pada kesempatan malam hari ini, para pemirsa penonton wayang kulit dalam acara Legononan, hadir sebuah nomor lagu koleksi dari Mas Didi Kempot dengan titlenya Jambu Alas. Hadir bersama cantiknya dari Wonogiri, adik Tesa dan juga Mas Sugimin. Baik, jangan lewatkan acara ini, acara Legononan dalam rangkaian ini rutinan tiap tahun warga Sumut Kidul. Baik. Hadir. Kayak Oke. kayak MC bal-balan di sana. MC Piye to? Poli. Ngukur sepet kok nyendul-nyendul. Alah. Oh, duet karo Mbak Ale Mimin. patut. Nggih duete kali Pak Desukimin Oh, kalau Pak Desukimin oke. Yo yo, Jambu Oke. alas yo. Berpacu dalame lo di dados. Aye. Rangka Wijaya. Digoyang yo. Ha, ha. Lagu menika produsen kagem Mas Yogi. Matur sembah nuwun, Mas. Galingan manis sesapi. Galingan
bersama Ki Aan Bagus Saputo. Angka Wijaya lagi. Terima kasih. Jam 12 pun ngatur. Sampun. Dik Wanda, Dik Marta. Ayo berdiri. Berdua. Dik Wanda ke Dik Marta. Ayo Dik Wanda, Dik Marta. Mas ojo diplero. Dik Wanda, Dik Marta, selamat malam. Selamat malam. Selamat juga. malam Pak Dala. Ngatur ke tembang apa? Kembang apa? Seragenan apa lagu dangdut Jawa di Seragenke. Tapi nggak mungkin kutut manggung wow toh. Mboten toh? Kutut manggung mangke pasti. Kutut manggung mangke gara-gara. Nggih, ya mangga ya. Apa tembange? Sing gayeng. Puspitono lo mawon. Oh, Puspitono. Oke, manut kanca-kanca. Ya. Manut. Puspitono lo. Semangat Viko, ayo. Puspitono lo. Puspitono lo. Langsung kok kan go. Langsung. Oh, langsung. Langsung kanca-kanca mburi. Siap? Siap. Yuk, ya berpacu dalam melodi Puspitono lo. Ya, dados.
Wis pitara sampun katur. Masih ada Kasih tunggal. Lia. Dereng sowan ayo Mbak Lia. Mbak Lia. Iya. Kudu sing Ya, hayang dulu. Lia. Lagunipun menapa Mbak Lia? Derek Delia, lagune apa? Dino Sumanding. Oh iya. Oh, Sumanding. Duet apa solo? Duete Kali kali Mas Bowo. Cak Karo Mas Bowi. Bowo. Cak Oke, Bowi. oke. Sumanding. Duet kalian Mas Bowo. Mas Bowi berdiri. Nah, Mas Bowo karo Dik Lia. Mas Bowo saka Bak Kramat. Dik Lia saka Wonogiri Giri Marta. Langsung. Baik. Sumanding lagune sinten? Dik Lia. Dek Wahyu Giri. Oh, Wahyu Giri. Cek kali. Lagune Sumanding. Kanca-kanca ngujaya. Siap? Oke? Oke, yuk ya. Bermasuk dalam melodi dados. Angka Wijaya. Pulang ke kencaring rahayu Gure jagat bareng kawan siregi Mata bunga renggo tresno nyanding sliramu Penyok manis sesut yaku Loro apa tansah kandeng Lelono warna tapan
sasandingan kang kadya mimi mintuno setyeng katresnan Hujan kesayang Manggih kanggeran Merbisa kesempatan Angkot jatining kasatyan Ay ati sayang tansah sandingan kang kadya mimi mintuno setyeng katresnan Hujan kesayang Manggih kanggeran Merbisa kesempatan Angkot jatining kasatyan Merbisa kesempatan Angkot jatining kasatyan Terima kasih Mbak Apri, Mbak Mimin. Dalam tak nyekseni ndara penenggak Pandhawa nggene babat Monomarta. Mungkin